Bisma. Monggo kanca-kanca candu irama punaturaken iringanipun kanggo jengkaring sang mala dening Mas Widi Gareng sumangga nyanyi asal candu irama ngampel. Alhamdulillah ya Mas Heri. Ya. Nggih, matur suwun nggih Pak nggih. Mbok menika ketua jaran Kipan. Lagi cekok. Nggih Pak nggih, ketua jaran Kipan nggih. Wah, nggih. Oh, lawas dorong wong tuwa. Lumayan baik. Matur suwun nggih Pak, pun nyawer 400 alhamdulillah wis tak topo. 100.000 le kuwi 100.000 cetha sakmono 100.000 wenane abang kok 400. Iki 400. 400 yo patang leban utamane Rasane ya. Nggih, tak iki piro? 100. Iki piro? 100. Balik. Iki piro? 100. Iki piro? 100. 100 ping 4. 400. Oh, adalah bocah iki kok sajake suwi saya goblok. Es. Saking seneng ini Mas Gareng. Alhamdulillah. Sowan wonten ngampel pundi niki? Wetan. Ngampel wetan menika dalam rangka peresmian wit jeruk menika. Astagfirullahaladzim. Kuwi jane nang melu kepungan apa piye? Lha iki acarane apa? Tasyakuran campur sari candu irama. Sing ngono kuwi jane campur sari tasakurane ndi? Lho, tasyakurane urung kecetak. Dadi ngono lho nek iki tak dietreke siji mboko siji. Mas Fatihur Rahman kuwi duwe gegayuhan. Pangajabe ki arep ngarepe wulan sura, muga-muga penilaian ngladeni sedaya masyarakat para sapa lan saedengipun pinaringan lancar gangsal iki arep ngadepi wulan sura ana tayuban ana peti dusun wis ana campur sarinan barang kuwi mau. Endi wong iki? Ya buni kok. Wah lagi mempersiapkan segala perlengkapannya. Alhamdulillah aku seneng karo kanca-kanca sing ngene iki lho dadi sing madhep penyaran anyaran wis. Anyaran wis. Gimana ini? Pinter. Sing di penyaran karo program iki magangan. Dadi nek umpama kok ana dunduman rokok dun ki kancane ya ben melu dijak terus. Alhamdulillah Mas. Ya. Campur sari candu irama. Betul. Iki candu irama ora mung campur sari. Yoga tayub. Yoga tayub. Terus karo yoga sembarang apa wong bayenan ditabui wong antenan ditabui sembarang alhamdulillah. Bayine yo nek nanggap ya cetha. Candu wong canduwe mergo kok wis banget senenge. Ya, ayo mati. Sip. Lho ngono kok kudu digegem sing Wong sing jeneng candu
Iya. banget senengi. Irama utawa irama berarti wis kok banget senengi ning nut lakune irama. Dadi rapi kaya ngopo nut lakune irama contone perilaku ya kudu dijaga. Wong awake dhewe urip ning tanah Jawa itu kudu ngugemi jawane. Kudu ngugemi wong Jawa aja nganti langsung. Jawane contone iki kanca-kancane ngagem surja ngagem apa? Lakon. Piskap, nganggo blangkon, udune parpur-parpur, ora katokan barang lagi. Iki kudune dipikirke, Mas. Patokan kaya ngono. Wis kanca-kanca Candira wis rombongane wing Jiro 4 6 7 8 wis cukup kuwi dadi sarepe nang ndi liyane ning ndi. Malah do tinggal bali. Ya ora ngono. Yang lain mempersiapkan perlengkapannya. Ngono tak dikandhake ning mburi Maluku to. Iki disengkoyo karo Mas rambut panjang. Sapa, Mas? Ya Budiman kok Mas Mbak. Budiman. Nggih, Mas. Wah, iki sponsorship alhamdulillah wis nyumbang apa ngene. Anu sepatu, Cik. Lalu sampean nyeker apa tak Sepatu takoni anyar. Mas Budiman ya nyengkuyung, Mas Sound System ya nyengkuyung. Iya. Para punggawa Bapak RW menika menawi mboten lepat. Leres Iya. Bapak RW menika kan seluruh kali jasa perangkatipun Bapak RT sing di Bapak RW menika alhamdulillah ya. Kok ngono? sing di Yo make jempol kuat kuwi. Asmo Pak Kosim minangka Ya. RW. menika Pak RW nah Pak RW ingkang menika pemain iki Nah, Pak RW menika alhamdulillah Pak RW Nggih asmanipun Pak Kosim. lah. Kok kuwi tegese kokoh, bakok anggenipun ngopeni warga masyarakat. Lah. Sem kuwi tegese sempak. Lah kok masuk? Loh, itu ora tegese saru Pak Kosim. Sempak iki tegese semangat dan kompak. ono wong urip rampung ya Mas Iki Sareng aku ngomong aja diangkat iki sempak iki saru. Sempak iki tegese semangat dan kompak. Kompak. Bangun warga masyarakat piye RW-ne, piye RT-ne iki dimake. Gua ngono kira-kira kok Fatih kurang bener ora cekel wae. Fatih kok bener. Wis awake dhewe nyambut gawe ning kene kula nuwun Pak. Iya. Pangapunten kok pilih kanca-kanca kelepatan undangan. Ya ternyatane awak dhewe iki nyedani ginayunipun kadang dini. Nah, Mas Fatih, alhamdulillah dari tasakuran muga-muga mapak bulan suro Iya. kanca-kanca pun paringi kabagas warasan bener. kawijengan kathah rezekinipun anggenipun nyambut damel mugi tansah jinangkung dening Gusti Yang Maha Kuwasa. Sinakung. Jinangkung. Jinangkung ki Kula piye, Mas? wis ana ingkung kuwi ingkang linangkung ora ana daya kang linangkung jaba Gusti Kang Maha Kuwasa. Awake dhewe nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga apa sing disedya awake dhewe kanca-kanca Candira mah iso kasembadan. Amin. Wah, iki nyanding dadi kiai barang kowe to, Rek? Kyai ya wis gareng karo mah. Wingi melu karo omah dadi gareng karo omah. Kanca-kanca iki kurang piye? Iya. Wah, sing iki namine Mas Rio. Niku ngagem gamelan sekaten. jadi sekaten Mas Kiai wet. Iki sing putih pakulitane. Ngapel iki putih iki tegese suci. Muga-muga ngarepe mapak bulan suro bersih awake. Kaya ados kok jlantai panapson. Mas Gareng iki sadurunge ngaturke sugeng rawuh kaliyan Bapak Mbah Marjoyo kok Bapak Mbah Simbah, Mbah Marjoyo. Mbah wilujeng Mbah alhamdulillah nika sesepuh ngambil jurang Simbah sesepuh. Sampan ya wilujeng ya laris ngemben. Amin. Pangestunipun Pak, awet sepuh menika yen disesep bakal ampuh. iya jadi ya Sepuh iki tegese disesep apa? Ngelmu lan pangestune. Nek berkah kuwi beda. Nek arepe nyuwun kok karo wong tuwa kuwi berkah kuwi wis beda maknane. Nek berkah iki tumurun saka Gusti. Nek pangestu tumurun saka pepundhen sepuh. Kula kuwi kudu dimake. Ilmu tuwa. Nyelmu tuwa. Nek berkah iki tumurun saka Gusti. Nek pangestu tumurun saking para pepundhen sepuh utawi para punggawa-punggawa ingkang sami lenggah wonten ing tlatah Ngampel kene. wih Ilmu kuwi nang kuwi prihatin 40 dina 40 bengi alhamdulillah ora mangan sego. wah Alhamdulillah cara usahane iki nemen aku.
Tenang. Tenane. Tenang usahane iki. Lho kok 40 dino ora mani dhewe urip. Urip ora mangan sego aku. Wah, sakti kuwi. Iya cah kene. Ora dalah. Lontong. Lah dalah mangan lontong yo padha kae. Ya lontongnya padha wae sego sing dibetel. Dadi ora mangan sego ning penting mangan lontong warep Mas. Lontong wis 50 kanggone 20 dino wis warep. Saya Kene iki prihatine nemen. Lah nek sing babagan prihatin niku dipimpin dengan meter niku. Wah, Niku iya. prihatin nemen nang kanca-kanca jagung ra nyambut gawe wis parani. Wis mangsane goyang. Nah, niku Mas Tukino. Iki tak kenalke. Iki tak kenalke. Derek tepang iku. Kanca-kanca menawi dolan wonten ngampel niku ben supados sami tepang. Ben cuma mergo iki asring dolan kene dadi ditepungke siji boko siji. Awit pojok riyen Mas Gareng. Pojok. Sopo? Nun sewu nggih Pak nggih, nun sewu Pak. Wah, jen. Oh, sur jari simer-simer. Apa kok diaruh-aruh ora? Ngebling-bling Sing kok. jeneng budaya iki budidayaning menungso. Oh nek carane menungso menus-menus kebak dosa. Oh, menus-menus kebak dosa kuwi tegese menungso. Iki jenenge Mas Rio Doblek. Ya ora nggo. Heeh, ora nggo doblek bareng. Kok nek ora doblek, iki nyaron sasar susun. Oh. Nek kok doblek, oh tes ngiler dene. Eh. Iki Mas Rio Doblek pinjel saking tlatah Trenggili. Iya, Nah, Mas iki Rio. wonten lagune. Eling-eling wong Trenggili mangan beling. Oh, Kuwi lagune. Heeh. kuwi ya. Mas Rio. Lah iki jejere Mas Ahsan, Pak. Ahsan. Niki Mas Ahsan minjem saking Sambet. Sambet kota kono ya. Kota cah kota, Pak. Cah kota ning desane ora umum-umum. Nyek apa piye ngene. Nah, iki lulusan Don Bosco niki. Kok Ferdinand men apa lulusan kono bareng kowe gak? Iki lulusan Don Bosco, niku seangkatan kalian kok. Lah. Sing dembung ora. Lulusan mriko niku dodol cilok Pak 5 tahun berarti. Nah, Iki nah, pengedrah Manyar. pengedram saking tlatah Banjarsari, Pak. Banjarsari. Ini pun Mas Nardi. Mas Nardi. Mas Nardi Banjarsari. Mas Nardi iki kejaba ngedram ngendange terampil. Terampil. Apa nek kon ngedol kendang. Oh. Sedina langsung padha piye? Lho iki tukang gamelan, Mas. Iya. Tukang mukir gamelan iki nek kon mukir uripe dhewe wis ora ora. Iya, iya. Palang angel. Sing ngendang Sing iki. ngendang niku Mas Adi Pambudi mijil saking tlatah Kaliniro. Wah, sing player niku Aku tak areni ben rada ketok iki sing sing player niku alhamdulillah saniki wonten peningkatanipun Pak. Alhamdulillah. Saniki mobilipun digambari wit klopo. Gambare kerambil katanipun. Menepun gambare kerambil dadi semua tumpuk-tumpuk ngelak ngono kuwi dadi mandek sak gon-gon iki tegese adem ya Mas. Adem. Iki dadi panutane awake dhewe mergo tekune raja-rajakan. Ini rajamane sing aja dikepani, sing aja digawe panutan ya kerep konangan. Lah, kuwi sing marane aku was-was. Dimanut. Andinge lah iki. Iki durung dibecekke Oh, jenenge kok. iki Mas Taat. Mijil saking pundi Mas? Mijil saking tlatah Sepuran. Bogoran. Bogoran. Iu. Wah, iki andinge iki Dek Tukino. Lah, Brono karo. Iki Dek Tukino perkara sing gagas ora umum. Oh, iya. Iki mijil saking tlatah Kalurip. Oh. Margasian. Kasihan. Iki sing jaga teh-tehan. Sampeyan. Iki sing lulusan kono. Si kumbang kae Lulusan kowe rumah sakit kowe. rumah sakit. Mas Tukino ingkang ngiter cing enggak. Andine nika sing mojok dhewe kae ora perlu dikai witan Mas arep utalang ngono. Iki Sapa? Mas Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad mijil saking Bumi Tirto. Petir. Saking Bledik. Mas Ahmad ora sama bodohan Mas. Niku Mas Ahmad niku juragan alat-alat antik termasuk bojone barang antik dadi Ngawur. Sijine kae nah andine cerake mawon jerak. niku mijil saking tlatah Sribit Wonoso Sribit Wonoso. Mas Yoga Iya. niki lulusan Sanggong. Sagong apa kok anggere kalah terus ora. Lah iya duit entek kabeh nang awene Wes. ya si Mas
juga, ini gue penyanyi sekenal Dewi. Iya, siji pokok siji. Iki MC nih Pak, alhamdulillah Pak. Ini kemijil saking Tlatah Kabupaten Wonosobo. Iki saniki tepatipun wonten Wonosari Gunung Kidul, nderek Dimas Tejo. Oh, jadi ora padha ngandel warga kene wong wis padha tepak Wong aku. aku ngomong dhewe ora ngandel Pak. Rumah sampun. Aku tapi ngarang ben kowe iki ketok kondang. Iya, suwun. Iki Mas Budiman, Nggih. tamunipun pun sami kenal Perias Kondang, Perias handal saking Kabupaten Wonosobo sudah menjuarai bulat. Bulan. Kok bulan to? Apa hubungane karo bakate? Banget nek bulat ki nek ngerias kok gawe alis kok tremor, kuwi ora dadi Mas. Sirahe semiring. Berarti ini penuh olahraga. Penuh olahraga. Rambutnya ya wis pasangan berarti. Asli. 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 Mosok kene coba. Oh, hebat. Kok dijambak Asli nek dijambak ora copot berarti asli. Nek dijambak kok copot berarti ora asli. Pasangan tenan asli. Aku Namanya lawas jual kan. Phoenix kowe ae. Ojo. Dadi Mas Budiman iki wah talenta iki ana bakate merias, Merias, nglengger yo iso. lengger ya iso. Sing ora iso ki wis ming Nabung. opo? Ora Pasti dong. wani. Ini kan ning kawasane. Iki ngono reng. Ngopo? Naji nampi midhangetaken para sepuh para pinsepuh kaspun tumuju wonten sasana buka sawetawis saklodhenipun Monggo, Pak. tepi Kalau kancani Pak monggo. Lo mau wis Aku arep ngancani Bapak sing pengacara itu. bareng kancane ngono kuwi kok. Mas Aku Al. ki jenenge aku wis madhas kok maning wong ana berkat. Dadi muga-muga kita berkat saka Gusti kamu. Iya. Tuhan yang Maha Esa. Tuhan yang Maha Esa. Reng, Nun. iki adikku wedok durung ngandurane wiji. Iki sih. Nah, iki ketoke bareng Mbah Sur. Mbah sinten? Mbah Darmadi. Mas. Darmi tekse Darmo utawa mendarmakan sebagian hidupnya kepada budaya. Wah. Mo Darma tuh mo Pak. Darmadi nggih Pak nggih. Darma. Mati mancing ing antarané jiwa lan raga, ing antarané agama lan budaya mancing dadi siji. Wah. Simbah kula gesangipun ayem lan tentrem. Amin. Di apa? Darmadi. Di niku dumadi. Oh. Dumadine Mbah Darmadi nggih menika saking Rama lan Ibu. Yo kabeh menungso wis Iya, Bun. Wong wis apik-apik mancing tekane dumadine lho. Lah dumadine kesenian kula saiki dipun openi kalian Pak Darmadi nggih Pak nggih. Ah. Ah menika kancanipun Pak Dedi Mulyadi menika ketemu Iya, ana kuncune Mas Gareng. nggih Pak nggih. Mereka jenengan kancane Mbak Pak Dedi Mulyadi. Saking anu KMJ. Layar. Dedi Mulyadi Karanganyar. Nggih mucuk nggih Pak. Karanganyar ki Karanganyar niku Solo, Mbak. Jawa Tengah nek Dedi Mulyadi menika Jawa Barat. Jawa Barat. Jenengan pilih Karanganyar apa Jawa Barat? Dular. Wah. Kontak-kontak dari Karanganyar ke Jawa Barat. Lah ya milih sebelas wis ora apa-apa, Mbak. Angger wani jole ngono ae. iki Mbak, udah Mbak. Sulas jole sepatu, Mas. Kalau ditanya milih Jawa Barat atau Karanganyar milih Sulas. lagune nopo? Mbak iki lagune nopo? Niki anu Mbah Darmadi supados ngestreni kanca-kanca ben waroto Mbak Yani dijulungi. Iya. Terus dhisik gilirku mati ya, Mbak. Roto gitu. Monggo. Ayo, Mbak.
Yani Octavia piye kabare? Alhamdulillah saya. Ora wis ana sak bulan awake dhewe iki ora ora betul. Iki sekolah piye sehat. Banyak jobe. Apa wis? Aku ora ngomong-ngomong. Ora apa-apa aku. Nek omongan. Mas Fani bagaimana kabar? Alhamdulillah. Iki nyediani Mas Fatih. Awak dhewe nyembelung bengi iki muga-muga lancar. Amin ya rabbal alamin. Wis muga-muga kuwi ya dicedhakke jodohne. Saiki JLDR apa wis to? Sing Ya wis ora apa-apa. Ya wis tak tungake muga-muga dadi jodoh sawase. Jodone Mbak Yani ora sadar to. Jodone sing pinter. Wes entek to ae. Aja ngono lah. Pak Tukino iki panutan para wiyaga. Oh, panutan akal kuwi. Pak Tukino, Ini kan transfer sik gede. Pak Tukino kan awakku ki jane cedak banget wong kali urip karo keseneng. Ya ya aku ya bugel. Lah iya. Pak Tukino iki kanca dolan apa, Mas? Karo kowe Karo aku. wingi tanjiah bareng. Ya alhamdulillah. Iki ya karo aku ya wis. Nek ancane gaul kok tanjiah karo nge-live TikTok bareng kowe. Ayo lah TikTok bareng. Takziah karo saya sedang takziah, jangan lupa tet layar. Jangan lupa tanda Ini layar. nanti kayak kalau saya masukkan amplop di gift. Oh, game paus modern. Iya. Aku sakit. Iki anggere benson aku sakit ning YouTube apa ning FB lah iki. Artis iki, aku sakit. Aduh sakit. Lah, saya enggak jalur. Aku sakit. Mbak Yani, diaturke makulipun kangge ibu-ibu lan para sepuh. Niki ugi matur nuwun kangge kanca-kanca kang ageng rasukan kuning niku saking pundi Mas Budi? Wahyu. Oh, kesan biya to, Pak? Oh, ya wis. Oh, dhekne urung dikeki kaos ya. Aku urung dikek kaos kok. Oh, iki. Ayo kan sedaya keluarga ageng Mas Fatih, sedaya warga masyarakat Punggawani desa ingkang sami kepareng ngestreni. Pak Ibu iki maksa ora aku wis ditinggal bareng. Wis rampung ya. Oh, wis rampung Mas Garing. Lah sing nganggo celemek kok. Iki ibuke kesupen Mas yang dilepas. Rampung gesing wis rampung nonton wayangan aku saya cakap sarang. Oh bayangan Mas. Dianget-anget ya, Bu. Mboten napa-napa dianget-anget makin temeko utawa pancur. Nggih ya, monggo adeke lagunipun monggo.
lagune nuansa campur. Campur sari. Oke. Ayah ya Allah. Nah, iki. Terima kasih Mbak. Berkah barokah Mbak. Iki kurang dari siji bongko siji iki diurut Aku kok diurut kabeh. kabeh. Matur nuwun sangat ya sing Itu ngake muga-muga rezekine Moga-moga ditambah rezekine ditambah. karo Gusti Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki gareng yo kok nanya meneh wong wis diwai Oke, monggo Mas Garing. Gareng ngene. Lah, kok kowe ora iso nyetel mic. Bisa bareng Mas. Iso. Bisa. Aku anggo orang water iki dadine lah ilang sampe. Mas. Ngono kuwi dadi wameh. Ah, Wah, betul. banyak nyok. Nyanyong kuwi apa? Ya, Nyok nyok iki dadi karo kowe. Nyok, nyok. Amuan. Amuan wis digodhog kuwi apa. Iki Mbak Yani wis ngaturke satu terbang. Kita terbang iki ono apa iki mau? Gitir resmi. Kitir sumilir. Itir sumilir ojo celan. Aja Mas aja. Bahaya. Ya, umire. Iya. Itir sumilir. Itir sumilir. Gitir ya Mas ya. Lah, ya Mbak Yani matur sumilir. Lagi matur nuwun. Ya jan cahe kok ayu ngene yo nek. Ning putukan diglibet ketok ya nek iki ya. Dadi apike ta? Si Mbak Kakung ijin nunggu idolane. Nunggu idola, Mbak. Ah, sinten, Mbak? Mbak Sulas. Sik. Suwanten iki rada ngebas. Sinten, Mbak? Mbak Sulas. Mbak Sulas. Sinten, Mbak? Oh, ora nonton kuwi. Mbak Sulas. Alah, yo ngono kuwi kok. Lagune napa, Mbak? Ini ilir-ilir. Ilir-ilir Bapak Yoga. Balilir Gunung Sari terus baru ilir Gunung Banaran. Lah, iki ora luwet meneh. Yo, iki Napa? Kanca-kanca piye? Kanca-kanca piye? Siksa kubur. lah. Reni meneh. Wah, diganti nganu lagu lenggiran mon ki, Pak. Tambang. Niki kanca-kanca ngagem orjen terus dereng nganu, Pak. Ya alon-alon. Sinom Sinom Tanggul. Sinom panggung. Sinom Panggung anyaran. Napa? Sinom Pangkul. Oh, Sinom Sinom panggung. Lah yo saben dino ajepane ngono kuwi lho, Mbak. Uler kampang wonten, Mbak, tenang mon. Iya. Ular kabeh. Mangken sinom pangkur niku berarti sing adolah sing jelangi lho. Kok kuwi paham Bang? Ngarang aku ya. Nggih, karo Mas Sulas jan. Mas, aku ngene Rio karo Asap iki. Kaya Mimi lan Minggu. Iki nek ular kampanye ngaki yo karo legawen kang ngene yo rek. Simbahe ben midhanetaken. Nggih. Ini khusus ini ulang tahun Simbah. Ini Fatih ini undang Simbah iki tadi merayakan ulang tahun. Merayakan ulang tahun. Yes, Ini gamelan kagunganipun Wahyu Budaya. wahyu. Leres ya Mas iki, Mas. Jarawa urung dikai mic kok. Wis lho. Yes. Lho kok Pak. Ya, wis. Sinom. Iki cenan-cene kudu karo lebaran. Nggih, bisa malih monggo para sepuh, para tamu banyak Bapak Edi suwun tumuju sasana putra garis sakendi dosa. Sinom PL nggih Bang nggih. Sinom PL. Sinom PL kurang apa boten? Hah? Nggih lah nggih mesti Sinom PL mesti pelok. Niki pripun kersane, Mbak? Mak Sulas kok kene iki dajari. Niki, Mbak. Repen iki Mbak, repen. Repen. Nah. Ora arep jangkoki. Riki Kulane domongi laire usah kasih-kasih kok bareng. Bisa. Ini malah kaya di foto Mas, kaya foto lawas kayak tadi. Lip kosong. Aduh. Ih. Dah. Brut
Drojot piye drojot? Mas Uras nak. Ono gaul kene. Nah. Sik, lagi piye iki kok? Iki yang ngene apa? Mbak. Lucine iki. Mbak, ini ki apike mboten ngoten Mbak ngeten iki. Ngeten Mbak, ngeten api ngeten iki terus gini. Ani lagi ngene. Kok Mas kamu. Niki apike ngeten Mbak. Ndak Mbak, capek kok. Mangke fotone kula tak kirimke Fatih ben dados banner teng perapatan itu, Pak. Dijual 25 per kilo. Iya. Sintom Parisono. Bocah kok saya suwe saya ngawur. Sintom Parijono. Sinom Parijono. Telepon raos Mbak. Lega. Genah kowe. Gua kena. Kalau saya genah-genah kok iki amal karo bulan. Dikenakan nggih sepijolin, napa disenteri kersane genah. Oh, esok coba duwe program surat ya sudah. Mas, Iki juragan Dru. ojo kok si bae kok ngaku yo kasih sekali. Ora gelem. Tulanan iki dijane ning batin yo demen banget. Aku sing tipe dono bolongane tak juli. Demen. Tenguwe. Tenguwe arep bolongane ora. Temu bolongane ning nganggo ramot, nek ora ramot wis. Mangga. Iya. Inu mani bani. Tak tekek reng wae. Oh, suwi-suwi kok jengkel iki. Ya. Garenge apa, Mbak? Kali ini gue playboy. Lah Mbak kono lah, beli kabeh kono. Oh, suwes. Tak beli banyak beli. Nah, ora. Ujung yang Gege mulai lah tadi orang rampung. weh. Oh, kok gak bermerek. Bawa. Cocok mboten, Mbak? Pas. Iso kagak mani. Ya. Ya kuwi babur. Ya. Raine fanatik banget karo bareng. Oh, Gembung. jadi Jawa tarik, Mbak. Astagfirullahaladzim. Cara bahasane mati ki diris. Ini kan mana udah sesepuh yakin nah orang terima iki carane kan. Saiki kadang-kadang seneng karo sulas mergane, Bro. Kok asline, Mbah? Orang gembung tok geding, banget geding. Gebrah rampung rampung. Ya Allah, ning menika sesepuh kedah dipun hormati. Iya. Dimong-mong tinemong. Kedah dimut ngono apa Timut. dimong kedah dimong. Kok ya gelem pamut iki? Ya megah. Iya. Pripun, Mbak? Pripun? Iki sik. Iki sepatumu nek nganti kathok diuculi ciloko. Iya. Mas Panji. Pas podo. Mas Panji. Wah, sepatu di pro ATT. ATT ono tegese apa? Apa?
Ya kuwi. Lah, Aja takut-takut malah digembung ya, Mbak. Sora sore komandang Surabaya. Ya, nyalam garing ya, Mbak. Mau. Jangan yang menurut nyawa. Bu masa yang ngelangsa ke dina dia. Alah ya Allah, Mbak Cembalan apa? Itu duit ganti helm. Paringan awal selamat ya, Mbak ya. rewang-rewang dhewe yo. Rewang-rewang iki, Mbak. Nggih, rewang-rewang anak putu nggih, Mbak. Nek nek putune digempungi ya nyuwun. Ngapun ora. Malam minggu kosong. Iya. Maksulas. Kita ngerti meneh pripun kaos sampun. Ingkang dipun kaosaken Niki pun marem dereng, Mbak. Kamu apa dereng? Lah jenengan pun marem napa dereng? Dereng maja. Aja niku napa? Dereng. Urung-urung majalah marem ngono lho. Maja nek ngen kula nika lho wong sing bunder-bunder. Oh, yo kae buah-buahan. Ayo perjuangan ora.
Mebel nopo? Oh mebel Wah, bayar. sangat luar biasa. Ojo usah repot-repot ya. Sing kathah mawon. Malih. Oh malih. Malih dados nopo? Kula nyuwun sriune. Wah, iki nek kados simbah kok genep piantun 10. Wah, cetok. Sugih Mbah, jan. kali kula sing tak tiang pun biasa. Kali sing rok-rok kan mbok menang, Mbah. Sampan piye mawon? Ya. Mugi diganti. Tak rasane sesuai. Tanjenengan ajeng tepundi. Oh, kula Oh. niku. Anu Edo-edo iki kene blumbang dadi. Edo-edo kene iki blumbang kayak romantis. Heeh. Lagune Sri Kuning.